Nampo bebendu dalanku peteng. Lah kowe iki kok Kakang Dursala mongko aku kelingan. Yen Kakang Dursala kuwi wis tekaning pati. Apa ya bisa ing atase menungso ketemu karo wong mati? Pangling karo aku kowe. Apa kowe Kakang Dursala? Yo, aku Dursala. Orang ngiroin Kakang lenggah onong kene. Aku iki onong kene nampa siksaning dewa. Dewa padha ora menggalihke marang aku. Apa meneh kok gelem paring pitulungan? Paring pangandikan wae ora. Aja meneh kok nganti ngendikan iki. Tindak noleh mresani aku ora gelem. Lah aku gandeng ketemu karo kowe. Duk rikolaku oncat saka kurung aku. Kuwi kowe sing njalari. Dino iki tangelamun aku bakal bisa bali kaya wingi maneh. Isine kejobaku mung kudu gayuh papan sing prayoga. Aku njaluk swarga. Gatut kaca kinen mapakiring pamuk. Kyo tumandang mancat pundak ngasto jonggo. Pangucapmu sing kaya mengkono ora bener Kakang Dursala. Aku iki manungsa. Aku wae durung karuan yen resik, aku wae durung karuan yen bener. Iwa semono rasaning pamikirku ora sepi, aku tetep nggayuh kebeneran. Aku tetep nggayuh resike uripku. Mbuh nganggo cara apa? Lah yen pancen Kakang Dursala kepengin bakal nggayuh swarga. Kowe nyuwuna karo dewa. Asra keluputan. Dewa sing endi? Dewane ora ngrurui kok kon karo dewa. Apa meneh utusan methuk widodari? Widodari ini mah do menjep. Sing pokok asalku lunga saka kurung aku Gatotkaca saka aku nampa papan sing becik saka Gatotkaca. Yen ku ora gelem goleke papan sing prayoga tumrape aku kancanana aku nang kene ora ana kancane. Yen Kakang Dursala njaluk tak kancani ning aku kudu tok pateni. Yen aku urung tok pateni aku ora iso manunggal dadi kanca. Iki merganing patimu. Wadya makiri ronang gana ronang gana ronang gana gawe gelar sira wang wang
dadi aneh temen aku nang Mercapada unggul juritku mungsuh karo Kakang Dursala. Ana kene kok ora iso ngrayang. Ya apa pancen aku nampa wewelaking dewa apa pancen aku kudu ra kepareng murka. Sepisan maneh. Mbok menawa yen pancen dasare durung angesti marang kekuatan, yen aku ngesti marang kekuatan tak kira iso aku merwoso Kakang Dursala. Ungalno diadang wantem Narantaka lebur papan tanpa dadi. Wis ya kono Jumantara. Aku ngerti putuku Gatotkaca kok Pancakara. Weh, lah bocah ki durung ngerti. Lah wong kuwi ki badan alus. Arep tok tamani daya apa wae ora bakal klak. Gatotkaca lirina kuwi dudu mungsuhmu. Lan ora kena wektu iki kuwi banjur nindakke marang kamurkamu. Cariyo langening wanadri tumuwuh kang anut mangsa mawan tutu umi baning ware ong mekaring kang sarwa puspita ambabar gegondo arum bermoro kang nesep sarining kocone guru
Mboten paring dawuh, Yang. Arpa tok kekuatanmu, arpa tok gunake kemandenmu. Ora bakal menang yen kowe mungsuh karo Dursala. Dadi Dursala sing iki aja potok padha karo dek ana mercapada. Mumpung Yang merpeki dateng ing wayah. Istanipun Rasemanahku menika adus dene nendra nyumpena. Mongko istanipun kula mboten tilem. Saged pinanggih kan Kakang Dursala. Menika menapa pancen klebet cobanipun ingkang wayah menapa pancen Kakang Dursala saestu. Lah ya iki badan aluse Dursala. Menapa inggih ngatahi sampun pejah saged pun panggi. Oh, nek pancen mumpuni kawure. Sapa wae sing kepin bakal nemoni marang pepundene sing wis ora ana, aku iso ngandani. Dadi wong mati iki sik kena ditemoni. Njuk pengrasan wong mati iki nang ndi? Nang kono. Ming durung jumbuh nalarmu, durung gumolong ciptamu. Iso nemoni wong sing wis ora ana. Oi, matur nuwun ya. Yen pancen perlu ingin wayah kepengin badhe mangertos sak mangsa-mangsa tekan Parianom tak kandani. Lah, ingin ngongko loro niatmu mau bakal ngruwat trimalamu. Bakal ngilangi keluputamu. Dadi yen kowe sik nindakake angkara murkamu ateges durung manteng penuwunmu. Aja tok pikir Kakangmu Dursala. Sing tok pikirke nggonmu bakal nyuwun marang Jawata murid kowe dadi bocah sing suci lan terus sing batin. Mundur saking ayuda. Mawas ponang prawandawa. Kinuluk muro swaraning prajurit. Yen mekaten kulon derek ngendikanipun Yang. Wis tinggalen. Manjing pintu sila manangkep lan kanthi amit-amit nyuwun amrih aja ketaman Tulasari nriyih. Tak awat-awati saka kaduan ngestakaken dawuh Yang. Tanggon karo aku wah jan druhun
yen aku iso mateni dhewe saku dadi kancaku. Bareng tekaning ndoto kelindih tanpa nganggu pamit lunga ora pepoyan. Yen mengkene kanane dewa durung paring pitulungan karo aku ora kerasan ana kene. Ing pengangkah aku areng ngrandang-ngrandang. Sopo sing lena tak dur kayu watu mati dadi kancaku. Abyor sorot lintang kang kumedhak titik sunyo madya latri lumrang gandaning ngepos pito naning putyan niro sang duwi jawara brengeng kumaraning madu bronto bajang kireng angin lan lagu banyu segara ati ati ngapulungkur nasi sisa langka kedepaken Raden Dursala pangucape bakal ngupaya banten janma kang lena sumedya den ben marang Sela lan Mandira lena sirna margolayu ing pengangkah kinarya ruwang marang Raden Dursala ucapa Sang Resi Seta tatkala semana dawuh marang ingkang wayah kinen sumungkem sedyaliro marang Jawata nggih sumedya ngruwat marang Trimalaya. Duk Raden Gatotkaca nampa dawuh saking Kang Eyang. Kaya sumengko jurun penggalih daya-daya bisa sowan ing kayangan Jungkring Saloka. Wis manjing ing kayangan Suralaya jumangkah pintu Sela manangkep kalilan dening Kang Jaga Rumeksa.
mapan iku senajan to satriya nanging wis akeh lalabetane marang Jawata ora mukal yen sepi saka Tulasari. Iwa semono senajan to Tita Mercapada Sang Kacanegara iku panjalmane Bayu Sunu. Gegering para Jawata kasraban dening suming Tita Mercapada satemah alok yen ana gara-gara. Kayane katiyuping angin sumya swaraning karengyan titin nyawus madya latri tong lumrang gandaning puspita Rumadenge ngakoso Goro-goro candrane bumi guncang langit gumarang tangising bumi lalangit tangising bumi lindisdo kaping pitu lemah bengkah bleduk mangampak panjlai sapi gumarang ketiga dawa akeh ronon kang gagrak katemping samirana tangising langit udan bar slamoso kluwung katon pating palangkutejo mangkara-kara dedet erati gunung longsor tarupada dene gunung guru gurita kang kiri-kiri candraing bola langit kaya tangket tangkepo lintang pinduri nontok rontol dadate pating kelawer slaraton pating celot gumaludhuk sareng kawah tirta kang mambak lirki nebur kena cak gambir loyo pintri selmanangkep kebut jat bidat menceng wote uga lagil sangananto bogotan kuwonyonggo bumi jemedul sirai ngakak tutu midil wiso sak klenting-klenting gedini kopat kapitan pedite pancen sengaja den kipit-kipit takut amrih tentreming bawono akeh dewa kang sami kantoko widodari jeleh kepati bocah posang girina ta prisa kawontening guru-guru ngasta tirta pangurupan katetesaken sir padha sakala sirping guru-guru ana swara kang tuh tanpa sangkan jumukur ngawet kaya mblegakna bumi sapa tambuh jalma kang uninga minangka ngurmati mijiliro kilas marsak pranakane
sampeyan weruh kula mlaku njur tumuli nututi mriki. Engko darane ora gupuh. Ora sedulur mak klitih. Aku njur ming meneng wae engko dianggap aku ki sengguh. Mula kowe mak klitih aku terus liwati nggone Bagong tak ampiri tak gugah le turu. Ming mergo tak jak nututi kowe. Oh. Ora ndene Bagong kok pulatane kok beda karo adate. Adate iki nek tancep kayon ki lerene. Makasih ya. Iki ora. Yo nek ngene Gong tak kandhani, karang iki jeneng gawean sesek iki. Nek ora doyak wektune ora kecekel-kecekel. Nah, mula kowe sakwentara ya kudu prihatin. Payah wis dilarang merokok. Kene prei ayo nek prei siji prei kabeh ora kudu. Kowe iki le sajae le rada pucet ngono ki apa pancen lara apa kepiye? Ora ngrasake wong melek pirang-pirang dina. Sebabe apa? Lara? Aku dhewe ngrasake mumet ge anakku dok. Motah. Njaluk klambi. Ge sing sago ngirimi dhuwit ora ngirim. Sekarang ya kowe iki ya aneh kok, Gong. Aku ki nek ora tok oyak ngono ki janjane wong aku dhewe iki ora patek. Butuh akhire bareng aku kelingan nek kowe ki do ngoyak ngono ya kepaksa. Aku ki njur saka ngendi dasare nek ora makarya. Mulane kuwi kowe ki sing tanggu aling-aling wis. Telepon ora wingi. Ya nek lek telepon ya telepon. Awitena nek ora ana kuwi ora. Ora genah. Sing nampani telepon iki sing wedok pas lanang. Mbok Gong ora. Aja ngurusi Bagong. Ora ngrasake aku ki jan agek sepo sepi sepen malah bocah do ning rumah sakit. Oh alah. Tak dol bonange wesi. Pepet arep padol bonang bareng. Aja, Gong. Lah kuwi iki nggo gawe klangenan kowe. Lah aku nek ndek sedulur ki nek ora kowe gebacut duwe njur ora ana ngono ki ya semedhot rasane ngatiku. Semedhot to kan nek kowe mung cangkem tok. Kok krama inggil kok. Nek semedhot ki karo nyong ngono ayo wong ya ora. Ngugoni Bagong wis radeng. Ora ngrasake kabeh ki ngrekoso ya melu ngrekoso ora kok njur. Mikirke wong siji. Lah kowe nek kowe ngrekoso apa? Kowe genah wingi kapusan. Kapusan 6 e. Mongko gek karo duit 17.000. Kowe iki ya gebangeten le gegampangan kok, Truk. Nek diglembuk sedulur ra ngeling ra iso. Nek ta pusing wong paling nglunyum kok ngono wong kok. Malah ora ming kuwi Gong sepatu. Katut. Walah mlarat to sisan. Mati bujek-bujeke mlarat. Senajan to kabeh kemo tinemu susah. Dinggo kelakon jer wong urip kuwi ora ajek. Kaya dene ubenging cakra manggilingan ngono. Rodo kae ya, Gong, nek do ngagek neng dhuwur, kuwi dilalaki kesandung jekeluk rejeki, ngalor rejeki. Ning nek do rodo kuwi neng ngisor ya ngrekoso tenan. Mongko awake dhewe iki pas neng ngisor indene putung ayo.
ora iso ngubeng meneh, tetep ora iso tengel-tengel, Pak. Tengel-tengel kiyo. Ora iso tangi ngono tengel-tengel. Tangi ki ra jenggerat. Wong nek lambene ndletek ya kok ngono kuwi. Kowe iki tak kon mrene kuwi perlu mung tak ajak omong-omong ae saiki dandane sing apik. Keluargane sing kira-kira ki isih pinaringan loro ya disesuwun karo Dewa Bendang Waras. Mbah iya diwangi-wangi memuji tru. Tak rewangi melek rina wengi rombongan do teko aku sprek aku muni ngono. Do teko ya luwe ora ya mangan ya luwe ora ya luwe. Tekate ya cen ya ora ana apa-apa. Awang cen ya ora ana apa. Aku tau wis kandha, mbok nek latihan ki nang nggonku apa piye gak kira-kira. Ah, mengko dadak nglumpukke jujuli sing omahe ado-ado nek ora di petuk nganggo mobil. Ora kersa tindak. Kowe engko ngrekoso wis nukokke solar. Makani lho. Nek ming kuwi ora dadi apa, Gong. Ngene rak ya tumata ngono. Sir kemono nggonku ya mlumpuk. Ah, karang kabeh mau agek dong kesandungi ngrotok ya gejentu sing awang-awang ya aku ya, Tru. Gendere, Tru. Idulan to mbok pira kowe? Mang. Cek kowe sampe apik kok. Wih, nek golek hubungan rak kangelane ora jamak. Kowe iki ra sembodo kok, Truk. Aku sembodo kepiye? Nek disili angel. Nek nyili ya angel sing ngenehi. Kowe nek disili ya pancen ya angel kok. Monggo ngono kok saiki wis mari apa durung anakmu sing mriyak? Ya wis rada sawetara rada waras rek. Aku ya anggere nang omah karo mbokne iki ya pamitan. Aku nek cilik anake aku muni ngono. Ning jane ora. Kok iso mah. Sing ora ora kok. Cilik anake kok jane ora. Saking ngene Kang, gandeng kowe karo aku ditemu ana kene. Padha mersudi lan ngupi-upi marang budayane dhewe. Dilelipur sinambi seneng-seneng. Engko ora urung geguyon karo Bagong isine ya miarep nimbulake rasa susah. Awit bocah susah apa kepiye wae ora bakal kelakon gawe senenge atiku. Tak lipur pikirmu ya, Gong. Ah, arep dilipur sing kaya ngapa kae ya tetep ngeres. Ayo sakwetara ayo kepae dae apa lemu nyanding gamelan kae. Kanggo pranti liburan nek dong pikiranmu sumpek. Mulane kuwi aning aku ora golek Bagong ki angel tenan. Nek cara kowe truk sing duwe aji pengelmunan ki sapa nek cara kowe negara Ngamarta. Negara Ngamarta kuwi sing duwe pengelmunan kuwi Ndara Janaka. Nah, iki ya duwe. Antas ngisis neng teras ya anggere wong nagih utang kuwi ilang saka pandi. Kae iki ora mateng pengelmunan cen golek pendelian. Wong pengelmunan kok ditagih ngutang yo ngilang yo ora ketemu nalar. Tak kira ki nek mateng pengelmunan. Wis kowe ninting gamelan nggo gawe rerepen. Aku mengko nek kowe gek aku wis ora usah. Suwe-suwe sing pokoke angger gending. Oh ya. Pelok pos lendru peloke ditinting Mas Larangon. Bukane apa ya men dibukani Bu Aranggono pasrahno. Apa Bu Sri Rayu, apa Bu Susilo Wardoyo, apa Bu Ngadirah, apa Bu Sri Lungit. Eh pokoke kok milih. Tak milih Bu Sri Rayu sing wis ngadep mik Aranggono. Ning kon mepet lambene. Oh ya.
suarane rak suara lirih, kuwi mengko nek kurang mepet lambene engko ndak kurang mlebu ngemik. Kita tak ada teka ya cok nyucup mik. Cerak kok nyucup. Gelek banget ya kok. Lagunya apa itu? Saking gawe lagu sing prayoga. Yen ing tawang ana lintang ning nganggo dibawani coba. Oh iya. Kok ndak silak bapak rene? Iya iya. Suara kuwi agak suarane durung apane ayo. Durung apane? Durung cengkoke. Mongko adat sing wis ki angger ciri kase ki nek wanita ki nek rambuté panjang. Alise kandel ngono kuwi nek nyuwara mesti bantas, arum ngono. Ning kaya pancen ora ngono wis ora ketemu ngelmu kok ora di rambut. Tegese mung setitik ngono lha iya. Wis sing kowe sing kate ora kanggo ora. Monggo padang rembulan murah kanggo. Monggo bolajengaken. Bye.
enak. Loh, wilet rangkep. Kulinan yang pun didek kula ngono. Ora ana tembang pun didek kula kok. Cuma jenenge lagu yen ing tawang ana lintang. Lagu sepisane kok setengah jam. Sekarang ya suara mulur kok. Wah, nek kuwi ya kemuluren. Mbok nek anu kuwi cok ngrungokke nek aku gitarane ngebuk kae. Guys, ngene iki. Tutu kita gedut, tutu kita gedut. Aku rak lagu ndang. Aku iki lagu anu langgam. Ah iya aku ngerti yen ing tawang iki langgam. Ah iya. Neng kowe apal, Gong? Ah iki bukune tak gawa. Nembang kaya ngono kuwi nek ora ngati-ati. Cok gedhisieng. Cok kenguntelen. Ora iso pas. Ah iya. Sing pas iki nek sapa-sapa ki ya iso nampahe terus disak ngono. Ning kowe ya iso. Aku seko sepisan nganti tekan pungkasan wilet rangkep rungono ora. Piye? Yen. Wis ora laras. Yen ing tawang ana lintang cahayu kok yen. Yen ing tawang ana lintang kok asu. Malah medeni, Gong. Wong kok ngono kok nehi nyawa. Wong cahayu kok kok asu. Kayak beda-beda. Kulinane iki beda-beda. Wis genten kowe saking nembang, gending sing apik. Oh iya. Slendru napa pelok? Lho sak karmu entas pelok slendru entas slendru pelok ngono ki. Diwolak-walik, Truk. Pokang diwolak-walik wis sip pokoke. Slendru pelok ngono. Ah iya. Kuwi jenenge mangsaan. Ah iya. Gending apa wae ki nek kanthi dimangsak sing sak tenan-tenane jane ya apik. Sepele gendinge ning cak-cakane iki wis kompak ngono kuwi arep diwolak-walik slendro pelok ngono ora bakal nguci wani ane urung kompak ya sido analisip analisip sangka patokan ha iya. Aku sing nembang, nembang oh. Ming sing gagah apa sing harus mengko, aku nek nembang ya tak pasrahke Ibu Aranggono nek ngono. Kowe dhewe ora nembang ora? Kondak Ibu Aranggono do ora nyambut gawe bener. Apa tembang Dandang Bulo, Mas? Ya, Slendro. Heeh. Padete menyuro. Mocopat. Nah,
nganggo tembung apa kalimate tembang mongso borong pasrake sapa Bu Susilo Wardoyo apik. Kebudayan nyondro kabudayan Jawi. Mas Mandiri. Sakno Sementara. Lumati Engtewa. Kagunan Jawi Karawitan lan hambekso lian among mamatri kabudayaning bangsa nek kuwi candane kabudayane dhewe ayo tembang seniwati karo wirok swara wira ha wira swara lan pedalanganipun apik kuwi isen-isene ku mau jenenge tembang apa itu dandang gula bocah kepitung kuwi aku mau tau muni dandang gula oh iya ding dandang gula ding dandang gulo karo semut ireng apa nih? Ah padha, padha kuwi dandang. Nah nek dandang gulo kok tok pandinge semut ireng. Lho. Kuwi to iso jumbo jalaran gulo kuwi dinceng semut. Aneh-aneh wae. Wong gulo dicampurke semut kaya rumangsa kok lek kepenak. Gendeng-gendeng terus nggo lipur-lipur pikir. Ayo. Aku nek ora tok lipur pikirku saya ternyuh. Kelingan sing ora-ora. Ning kowe engko calon arep gendeng apa ora? Ya mengko bar Petro gak aku. Aku ki keri dhewe ning temanja dhewe. Ora ana bakong gendeng kok dikat ngono ora. Iya mau panjang ngegending bener diluputake ya ora apa-apa nek kowe. Lambemu ning umpama ta manut kowe kabeh bubrar karo-karuan. Kowe ge gendeng kok mandem mekae terus. Ah jalukmu sing gagah apa sing alus aku ora enak takon ngono. Sing gagah apa sing alus kepiye ta sing alus kepiye sing gagah nek sing alus setitik ning bakal kena dirasake.
gending apa? Tak gentak dolanan sing prayoga jineman ya, Mas. Ular kambang narang ngono. Ular kambang pas lagi buarang ngono sisan. Ayo. Sing ngendang kudu prigel lho, ular kambang iso. Dem dem dem. Oh, capong ngamba, cuman tuan delem, delem, delem. Malah dikipat-kipat ke mayang-mayang. Orang anak-anak kedah kok delem, delem, delem. Nyangem, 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 nyangem. Nyangem, nyangem, apa ya? Monggo.